romantis toh. Ini jenenge wong lanang tenan. Ya romantis. Romantis. Ya romantis. Iki komen kuwi ado-ado lho met kowe iki. Ado-ado kok Bojonegoro tak goreni kok ngejem kok ora pas kuwi. Ya jreng ya jreng to. Mosok pas kowe ngejem kok meneng ra enek swara apa-apa blas. Lho kula ket lair pun digambeli. Allah na praune wis nang ya do. Ya ya. Woi. Seneng no. Alah pikiranmu kok. Won sewu pikiranmu tok wis sing elek. Iki lho kenyataan. Kenyataan piye wong. Lah iki teko dodok bener lho. Kenyataane ya kepenak musike ya rancak kepenak. Kowe ora tau belajar ukel ta kowe iki? Belajar ukel ta ombone layangan ngono lho. Belajar ngukel piye ta? Mesti ngukel karo ukel, ukel joget ku lho. Jogetane ku lho ora ngukel layangan. Awakmu mari gedhi lho dadi kok iso gedhi. Allah ana praune mona. Mas, wani sithik lho Mas. Aku izin lho karo masyarakat Batam. Sing mau karno piye to Mas? Ya padha karo sampean kuwi lho. Ya nek padha ya ngomongno karo sing ngendang. Ngomongno. Teng-teng-teng gak isi dik entah gak masalah Mas ya. Ya Mas ya. Iya, piye-piye. Brownie. Ladenanmu kuwi sing angel wong kaca-kaca ya kompak kepenak ta Mas masalah ning ndi wong mbek aku ya kepenak nganggo lambe iki lho. Lah sing karena piye omong nganggo apa? Gamelane iki lho Mas Siti ae. Maksude piye? Maksude tenteng-tenteng langsung kabeh bareng nganggo gamelan ya Mas ya. Wong nganggo gamelan. Ngono lho. Oke. Allah praune wis nang tenang-tenang. Nesu, nesu. Sampean iki nyuwun sewu. Ora demek. Ora demek, tak jelasno sampean seni. Lho kaya-kaya sampean iki diremeh karo pemusik. Monggo sampean iki ning kono-kono wis kondang. Sopo sing ora ngerti jenenge Komet iki lho, Mas. Duk kulon jenenge Komet wis kondang iki lho. Duk etan jenenge Komet wis kondang. Rumana? Duk lor jenenge Komet wis kondang iki lho. Duk kidul jenenge Komet wis kondang. Kondang. Duk kecekel ning nggone-nggone daerah Kediri sapa sing ora kenal Komet? Komet. Duh kecekel itu kecekel berarti elek kok yuk. Ya kok ini ngomong dewe karo Yoga lah aku tuh ngomong aku lu tenan ramok lu ngerti ini lho Pak Rudi lho saya nasi pindah jogetnya wakmu ya wakmu ya joko ya mengkono Mas wong lagi munggah pisan sowan meriki mosok gak apa-apa malah hemat energi ya hemat energi piye lah aku lah buatan joget buatan apa-apa lah berarti kue coranmu indah soko tanggung jawab dah leres jenengan Pak. Kue ngerti dodok Rene aku Rene apa karena tanggung jawab pengrawit Rene yang apa tanggung jawab paring panglipur kagum sedaya masyarakat Bacem mriki. Nek pancen kowe ora gelem joget, kowe ora gelem ngomong, berarti kowe endo saka tanggung jawab. Berarti tenan pancen nggih enten apa? Loh, lek nggih ya enek konsekuensine no. Ada konsekuensine apa? Konsekuensine. Nyuwun sewu niki dawuhe Pak Lurah. Pak Lurah. Sing nimbali Pak Lurah diambak. Alah Pak Slamet to. Enggak lho. Kok jangkar kok jangkar to? Apa? Pak Lurah lho. Nggih nggih. Wong piyane gak biasa manak konsekuensine piye ditimbali Pak Lurah dagelane kalih sing setunggal dagelan gelem joget sing setunggal kok mboten purun joget kira-kira pantes mboten nampi bayaran sing mboten purun joget Bu ora pantes pantes mboten iki nampi bayaran oh. Berarti engko kowe mulih kari angop ngono lho angop wis sesuk bayar cicilan dam motor bosok kowe ora masalah lho kok ora masalah wis sakmene wae lha terus dhewe. Oh tenang. Apa karo Mas Glowo? Aku mumpung durung suwe lho. Ora masalah, aku gak masalah. Lah kene gelem joget kono sing ra gelem gambeli. Kowe aja nemplek saka. Wong nyawang dikira kalau enek tekek nemplek saka. Tekek buntute nguri. Lah buntutmu ning ndi? Aku kok duwe.
Lho ngeten iki lho Pak Rudi nyuwun sewu. Kuwi jenenge sak karepe dhewe. Sak karepe dhewe ora manut aturan. Seniman iki yo nganggo aturan aja nganggo sak karepe dhewe. Alah wong joget to kok nganggo aturan. Lah nek oleh jam-jamane ora bener ngono kuwi pra yo aturan kondine jan. Nyatane kene yo bener kok ora bener. Lho ya kowe ngomong dhewe to kok malah nesu karo aku lho kowe aja wis ngomong yo ora bener no. Lho yo ngomongne sepindah sing alus insyaallah kanca-kanca iki nek diparingi sampean. Mas, sing penak Mas, Mas, Mas. Mas kula Mas Mas aku gak nganggo kene Mas nganggo kene Mas aku jiwaku karawitan weh lah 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 paling ora aku ya termasuk eskar ya ngene iki napa iki napa eskar sarjana karaoke karawitan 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 kok karaoke lho karaoke ning syariah sing ngene iki to Mas apa tumane nek karaoke kok syariah iki karaoke apa to Mas ngono apa kuwi lagune kosidah tok pesene es teh karo teh anget. Lah terus lagune apa? Samproh kuwi dul goblok e. Samproh iki piye? Iso. Sing kene wae, kene prei. Ya. Yo, kok ngatur ya apa sing duwe ngono to, Pak? Nek kene jelas musuh. Oh, musuh tenan kowe. Wes. Alon alon braune. Mas, ora boleh. Mosok gak apal aku, Mas. Ayo, Mas. Nang, telang ngono ya. Wis telang ya. Sing penting telang niku. Heeh, iya iya. Memalukan, ya memalukan. Alana praune wis nang. Hey, lo lo lo. Angel kok ngladeni kowe iki angel kok. Sampeyan apa gak paham? Aku gak rangkepan, Mas. Lho kok iso gak rangkepan urusane apa? Lah ngene terus e. Oh ya. Rene blangone. Kadung potong wis aja dikena maneh gak dijupuk dhewe. Nah. Lah, iki lho. Dagelan merek yoga ya iki wis rapopo. Kene kunoe kok luntur. Nah, dipakai dipakai. Alah alah alah. Ganteng enak. Cinta cinta nak tak cinta cintung tak cinta cintung nak tak cinta cintung dang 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 cut aku kaya kucing delik ora kucing kucing ala kok iki ndas umum Mas ora delok madhep rene ala ala ganteng enak cinta cinta nak tak cinta cintung nak cinta cintung dang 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 cut enak ngene ngosa dinei kok karo caca sing ana ya berarti lali ora usah lali ora usah ya anggere kakean ngombe kopi ya iki lali kabeh ora usah alon praune gak usah ya gak enak alon sing musik ngono ki mau ya delok madhep rene ala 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 gateng enak gak mbok sapa sing gambeli wong kok kepedean kuwi kok kemicilen dhewe lho kene kadung ngene. Ape lo nganggo kuwi? Nggih, kula sing dalu Pak Rudi. Alhamdulillah sugeng dalu, selamat malam. Jenengan nek nganggo kebaya? Kebaya gas mulu kebaya. Padahal kok kebayaan yo apa. Wong jaman saiki iki mau macame renorno iki sik ngene iki sik kain lho, kapan-kapan tak ganti kresek bareng. Model kok ya. Model variasi Pak Rudi niku dalang sing mboten bosen nggih Pak Rudi. Tenan. Suasana yang baru itu pasti ada Pak Rudi. Itulah orang namanya orang kreatif seperti itu. Lagi ngoten Pak Rudi. Lho iya ana orang kaya Komet, wajah kaya ngono Pak Hadi gowo nendi-nendi. Lah iya. Sekali tempo dipermak wajahe. Ambune apa iki? Nyapa? Ora nek ambu apa-apa ya wangi biasa to. Nyapa? Ku yo iki lho. Kok kowe mambu apa? Hm? Mambu apa? Mambu tumo batange tapi. Kok iso batange. Wong ora cetha dalu menika sowan Bacem. Bacem. Desa Bacem, Kecamatan Ponggo. Dalam rangka bersih desa. Niki acarane rangkep-rangkep terus. Nggih, ya karo HUT kemerdekaan wong awake dhewe ya wong Indonesia kan ngono. Asine kula nembe sepindah mriki iki asine Radi Sulaya lho, Pak. Lah teng napa? Lah pripun wong piyayi mriki nggih ngertos kula nembe sepindah. Heeh. Wong nek ngerti teng YouTube-YouTube paham.
dagelane Komet karo Dodo. Ha terus. Sing Komete mpo napal. Dodo kuwi lho lagi metu lho kuwi dagelan apa slender jere. Slender ki apa? Slender ki apa? Slender kangge ngelus keratan iki lho, Pak. Wow. Nggih, ning kula mboten masalah pancen pancen wong iki nek belum kenal, belum tahu pasti akan seperti itu, ngoten lho. Heeh. Nggih. Kula menika nembe sepindhan iki teng gene desa Bacem. Bacem. Alhamdulillah sambutane luar biasa. Nembe dugi mawone panitia sing jaga parkir niku luar biasa. Tekodhek digolekne dalan. Minggir. Dagelane teko beyo blek langsung mlebet mriku, mandap langsung dicowekel tangan kula clek ngeten tiri-tiri. Saka grapyake kok. Saking mboten tek saking grapyake. Gupo. Niku sing bahaya, Pak. Lah nyang apa? Nek wong ngerti niku dagelan sae. Lah nek wong sing mboten ngertos. Ae lo malinge kecekel lho. Wah ditenteng ngono ta kowe iki. Nggih kula ditenteng kados tas teng peken ngoten lho. Nggih. Ning mboten masalah niki wujud keangkrapan. Lah ngoten to Pak nggih? Lah iya no. Kene iki piantune grapyak semanak temulo. Grapyak semanak napa melih kali Mbah Lurah. Pak Slamet. Pak Slamet luar biasa. Piyayine nggih grapyak semanak mbatehke nembe dugi mriku saliman kali Pak Lurah. Monggo Mas Dodo langsung dilenggani teng mriku. Diparingi kopi, Pak. Kopine mriki istimewa. Piye? Pahit ora kaprah. Senenganku iki. Kowe ya kleru pesenanku berarti kok ya. Jenengan pesene napa kopi? Lah kopi ya pahit no nek kopi iki. Iki tegese panitia pun apal kalau sampean. Apal piye to Mas dagelan dodok kae kencing manis lho aja di anu. Aja diwehi gula. Senengane kok nganu ngejlokno kancane lho nyapa. Lah disuguhi kok sambat ae. Awakmu lho disuguhi penak-penake. Wong karek ngombe. Teko parkiran sampai duk pondokan blas ora nek sing takon. Sapa? Kula. Lah terus ora nek sing takon. Lah nyapa kok ora nek sing takon. Pokoke langsung bablas yo toilet iki lho. Ora ana kopi lan kowe toilet tok. Nyuwun sewu Bapak Ibu sedaya masyarakat mriki ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan kula nderek ngadeg teng mriki menawi dereng ngertos kula Bapak Ibu dereng ditepangaken nami kula nggih menika Dodok kula mijil saking Bojonegoro. Mbok bilih Bapak Ibu nate sowan teng Bojonegoro dereng ngertos Pak Lurahe Bojonegoro. Nah, nggih menika kula rakyate nggih Pak Bu nggih. Oh rakyate. Kula menika tangan kanane Pak Lurah biasa ngeterke surat-surat undangan, surat nikah lan sak piturute. Ngomong alias gedibal ngono lho to. Iri nek kancane sebagai tangan Pak Lurah kowe ketoke iri Mas. Nyapa iri? Tangan kanan tuh orang kepercayaan Pak Lurah kalau tidak ada saya seperti tidak ada tangan kanan Mas. Lho tangan kanan kayak sombong. Lho lah kowe iki lho sapa? Tangan kiri no. Tangan kiri nggo apa? Lah nek tangan kanan apa? Ya jelas nggih dahar. Lah ya padha wae kuwi ya. Tangan kiwa. Lho lah nek bar kok kamar mandi? Mau apa? Lho apa ya ora butuh kiwa? Gobloke. Ya maksudnya kiwa tengen iki kenalan itu supaya orang ngapal dengan kita. Kok teko tangan kanane Pak Lurah. Coba kowe kenalono, contohono nek pancen kowe nglupune karo Dodo. Sok-sok pinter, sok kegatan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cita kowe iki ape ngajak bancaan apa ngajak tahlilan? Ora paham mong mukadimah ya ngene. Meneng, cep. Mukadimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah iki lho piye lho ngeten iki lho Pak napa bener. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Eh, Dul. Kowe kok aja blakrah teko ndi lho kowe? Apa? Lah omonganmu kuwi ora bener iki, Pak. Bapak-bapak dewan padha lelenggan. Nggih pun ngertos kok. Lah kok lekmu? Lah niki sambutan. Lah kok kaya ngono mulek. Sing salah apa le? Sing salah kata-katamu ora bener lho, Mas. Sing bener. Sing bener iki ngeten lho. Assolatu wassalamu ala sing to aku sih, aku sing marahi awakmu. Oh, Keri. Keri yo ngojek. Assolat sita, Mas.
As-salatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mursalin. Oh, kurang ambiya ya tuh. Anbiya, ambiya ki pari tuh, tapi kok ambiya, ambiya, anbiya. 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 Iya. Anbiya. Anbiya. Yopo, ini kok soti warai kok angel men. Ayo diteruske. Amma ba'du. Alah-alah, kok mau jumok gurine tok lho. Para bapak-bapak, ibu tembuti pak. Duh. Lho ngeten iki pripun ta Pak? Apa-apa bener iki? Kok protes meneng lho. Ora protes piye wong-wong padha. Lho, orang itu triknya beda-beda. Pi trik piye? Ini supaya terjalin komunikasi antara penonton, para tamu juga dengan saya. Interaktif lho. Interaktif ta. Oh. Wis ukurane. Makane ora. Bapak-bapak, ibu tembuti Pak. Ibu-ibu. Anak-anak tebut ibu. Lho, kabeh takokke. Kowe iki tujuanmu apa to, Le? Kowe to meneng. Kula teng mriki. Jenengan teng mriku. Lho. Dalu punika mriki lan mriku. Lho. Kangge ndongake masyarakat Desa Bacem. Nah. Ingkang dalu punika Bacem ngawontenaken nggih menika apa? Wayang. Heeh. Dalange pae niki. Lah, terus dalu punika kula nggih donga mugi-mugi masyarakat Bacem saged to dados masyarakat ingkang bahagia, ingkang barokah rezekinipun, kathah rezekipun sehat Allahumma. Amin. Saged to rinten lan dalu lengek-lengek dengek-dengek pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami nggih nilai dalu punika nggih anggadhahi semangat ingkang enggal nggih rejeki kathah nggih saengga sak wonten sak sampunipun dalu punika nggih saged to pikantuk nggih nggih menika barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Meroi dulur papat limo panter ingkang badhe nyucup bon-bonane komet. Piye? Lah kaya ngajatne kok cengkok. Malah kaya tandukan bancaan lho Mas Beki. Mbok yo sing biawas, biasa wae umum. Ndongakno biasa. Bersih desa. Lho, apa to maknane bersih desa? Bersih desa. Nah, inggih menika wonten dalilipun. Apa? Ngono lho. Piye kuwi? Ananda fatu minal iman. Apa kuwi? Kebersihan adalah sebagian dari iman. Rungokno tan setan. Kowe ngene aku setan. Sapa? Lah kowe teng ngomong rungokno tan setan berarti aku setan. Lah kowe setan ora? Ora to? Ya aja nesu lho. Ora setan kok tersinggung. Ananda watu minal iman nggih menika sebagian dari iman. Mila punika desa Bacem kersanipun bersih, monggo sareng-sareng ditawake dudul. Eh, didol dia. Ora ngono ya. Tegese bersih desa ki ngresiki jiwa lan ragane. Berarti paham. Ya paham to Mas kene nate ndereke sapa sedekah bumi bersih desa pun kulino kok. Lah paham kok ngakon aku nyapa mbok omong dhewe. Lah wong awakmu sing ngomong dhisik mbok ya kentenan ngono lho dadi kepenak. Ya. Ngoten lho Mas. Napa ta bersih desa? Bersih desa nggih menika ngresiki jiwa lan ragane lahiran batine. Mugi-mugi api katuk berkah saking ngarsane Gusti, Gusti pinanggih bagya mulya hayom hayom tentrem. Masyarakat mriki tansah guyub rukun. Nah, niki teng desa pundi, Pak? Bacem. Bacem, Bacem niku wonten dua dusun, Mas. Lho, ngono. Nggih, Pak. Ingkang sepindah niku dusun Pupus. Ingkang nomor kalih dusun Bacem. Nyuwun sewu kula aturaken riyen, Pak. Yun sewu Bapak Ibu masyarakat Bacem kula absen riyin pundi ingkang saking dusun Pupus pundi sewantene Bu? Lah, siji tok e kudu ngaso wepi Bu Bos. Sepindah meleh kersane tambah semangat kersane mboten ngantuk pundi ingkang saking dusun Pupus? Ya siji loro telu lima. Terus karepmu makon piye to? Ya di absen to paling ndak ngerti iki lho piyayi keng Pupus ngono lho Mas, saged ngrawuhi mriki. Mbok tepuk tangan mbok piye? Oh ngoten. Saking dusun Pupus tepuk tangan. Wah. Oke. Luar biasa ada 247-26. Oke. Yang dari dusun Bacem tepuk tangan. Lah. Lumayan ada 8.
delapan dinding. Sing nonton kuwata sing tepuk sedikit ning mboten masalah. Tegese napa Pak kula absen? Apa? Tegese dusun-dusun ing dalu punika saged nyengkuyung acara dalu punika. Iya no, persatuan dan kesatuan ini kene dijunjung dhuwur. Nggih, ditanggake wayang iki tujuane napa kangge masyarakate paring panglipur kangge masyarakate mriki. Ngoten lho. Kula dikasih semangat. Nggih. Nuwun sewu Bapak Ibu. Kula paringi semangat, ini juga memperingati hari kemerdekaan RI. Apa? HUT RI. Kowe ngerti HUT RI? Ngerti, ngerti. HUT ki apa? HUT ya singkatan to, HUT. Kepanjangane? HUT. Bocah ki tau sekolah apa ora to, Le? Lho, lah butuhmu sak pira? Lho, maksude ki HUT kuwi apa ngono lho? Singkatan. Kepanjangane? HUT. Arep kurang dawa? Kurang. HUT ini hari ulang tahun. Lajon. Hari ulang tahun kemerdekaan RI yang keberapa mas? Yang keberang-berang tahun. Berang-berang tahun biasmu wino. Lu ngerti ini apa pantas sama? Kudu apal no kok ya. Kudu apal, kue ini orang Indonesia. Hari ulang tahun kemerdekaan ya. Indonesia yang ke-78 tahun. Dan juga acara yang ketiga adalah hari jadi kota Blitar. Yang keberapa tahun? Huh? Kabupaten Blitar. Aku biji negara ora ngerti kok nek takoki Blitar. Wawasane kurang luas, Pak. Wawasan kurang luas. Senen ana, senen. Kowe nek gak ngerti takok ditimbali mriki teng anu kota apa? Kabupaten Blitar paling gak tahu. Nanti sampean ngerti. Lho ya rono, Mas. Yang keberapa? Yang ke-117 tahun. Nggih, Bu, Pak. Salah. Padha meneng kabeh, ndak padha ora ngerti kabeh iki. Takoni aja nanti wong-wong iki mengono. Wong-wong ndak keturon. Oh iki. Insyaallah niku, Mas. Nggih. Nggih, sing baku sawarane gedhekke rasa syukur Mas dan niku. Nggih, nggih. Kekompakane Pak Lurah, para bapak ibu perangkat panitia lan warga masyarakat itu terwujud malam hari ini. Leres. Mulane kapalnya tuh ya seorangnya di melu ndonga bareng-bareng karo ngalah berkah bebarengan lah ke depan muka-muka bacem tansah tentrem ayem subur makmur gemah ripah loh sinawi tak goleki kanca tak goleki kanca luar biasa angel kene nduk terotak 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 hey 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 Angel. Mas, kamu Mbak Angel pripun kabare? Alhamdulillah. Ya, mboten panggil jenengan kok tambah aku nggih. Alhamdulillah sampean kita mbah sowek. Sehat to nggih? Alhamdulillah. Pripun? Keluarga sehat to nggih? Nggih sehat. Ya Allah jenengan nggih to. Nggih, keluarga nggih sehat, anak bojo nggih sehat. Alhamdulillah. Sampe tambah ramane mboten anake. Nggih. Ngapa kuwi? Komennya ngapa kuwi? Nyapa? Pasien selanjutnya. Pasien ini kayak periksa dokter kok pasien. Lalu saya mau karena apa ya? Lah kok punya rapi ingin nih. Oh iya, gue pengen juga gantian tuh kepenak. Mbak Angel. Nggih. Nggih, Mas. Nggih, kok gak luwes belas teman ini? Moga kalimat itu? Komet ini modelnya kayak canggung. Nggih, modelnya kayak canggung. Ini loh Mas, senimpan ini nopo nggih, kekeluargaan. Nggih. Tidak apa pasangan-pasangan cinta aja, enggak. Kita tuh kekeluargaan. Mbak Angel, yeah, Mas apa? Ya Allah, yeah. Gimana kabarnya? Alhamdulillah, sehat ya? Mana lo Mas, akrab? Ura di kenekno. Iya, ya ke keluargaan ya kenekne. Mbak Angel. Ancang-ancang. Mati aku, Pak polisi, Pak, kilo Pak Asusila, Pak. Lah, kamu yang ngono. Ora sopan, tegese ora sopan ngono ora, Mas. Kok terus plak-plak ngono. Ora, kula kalih Mbak Angel iki kados kakak adik. Nah, ngono lho, Mas, maksud iki saudara. Saudarane apike ngene lho, kakake kok kaya ngene. Lah wong kaya iki piye to kaya. Coba rayunen, Dok, dirayu. Apa iso? Lho petok wong wedok, lho dodok ki raja rayu kok. Piye to? Ahli gombal kok ya. Angel. Nggih, Mas. Mana tangan kamu? Bojone wingi WA kula lho.
Bojone sapa? Niki. Piye? Bojone Dodok. Nyapa? Sing asline curhat. Kalih kula. Gini iki sing disambatne. Piye? Bojoku iki nek ora kaya wong umum ngoten. Ora kaya umume wong. Nggih. Nyang apa? Nyapa lho, Mbak? Gak digului, Mas. Sabar kula nggih ngoten. Eh, omonganmu kok lincip men kowe. Bojomu. Kabare karo bojone arep digolekne gulu banyak ben Dodok Jawa. Gulu banyak. Mas, aku ki yo wong normal, umume normal, bulu yo duwe. Wong normale ngeten iki lho. Piye? Ah, nyun sewu kepala, leher, badan, sikil. Lah aku kok gak iya. Lah iki bar kepala kok langsung bablas awak gulu ngundi? Mas ngono to, Mas. Iki gak gulu, Mas. Ulah pantesan tok. Pantesan piye tok omonganmu kok. Ora pantesan yo ngene iki anake. Angel. Nggih, Mas Dodok. Biarkan anjing menggonggong. Nggih. Pavilah berlalu. Iya. Orang kalau makin cinta itu makin cobanya makin banyak. Iya benar. Angel. Iya Mas Dodok. Angel. Angel toh, Angel toh, Angel toh. Ganjel. Ganjel. Wapok kan itu so. Ganjel. Orang ngerti bilangnya Adela main dengan Maduro. Ngapa? Sing senggak kok Maduro asli hapil. Hapil ya piye. Toh Ganjel toh tak iyo. Maksud tenggane Maduro ganjel toh ngono kok e. Beda daerah. Satu lagu buat kamu, mungkin dengan lagu ini hati kamu bisa terketuk untuk aku. Iya Mas Dodok. Anak ganjelnya kurang. Anane mung tresno kali welasku. Belok. Anane mung iki. Iya toh. Nadamu ya. Mas biasane mainin apa kali welas? Mas biasane nadane napa sakitan? Oh bener kok kandhe gulu ki bener. Sampeyan ngene apa? Nggih nyuwara angel iki. Anane mong tresno melek melek matane anane mong iki lagi ra teko sing tak duweni daya daya nangisi daya daya ganjani sadong sadong aku Angel. Iya. Kamu tahu perasaanku? Iya, gimana? Rasanya terkenyang, terkenyang. Itu bukan perasaan, Blok. Apa? Ya kuwi. Terkenyang, terkenyang. Kuwi apa? Perasaan ki yo seneng bobi yo kok perasaan kok terkenyang, terkenyang. Ya ora masak takmu. Lah wong kowe ora iso gandrung, sing gandrung lho Dodok. Lho. Jaja sampean. Lah kowe ora iso gandrung kok ngelokke kancane iki lho. Nggih. Kowe apa iso gandrung? Lho. Sing ora iso, Angel mung dadi pasangan kula ae, Pak. Lho sik to. Eh ora iso. Kuwi diratani ndi sing mandi lho. Sinden sik samono kae kok kaya gantino. Oke, njaluk dhewe. Nggih, nek kersane adil satu-satu ngoten lho, Pak. Oh, satu-satu berarti sayang ibu lho. Nggih, dua-dua sayang adik kakak. Coba, anu Krisnya, Krisnya. Batinku sabar ya dia. Batinku siji digaduh wong loro. Ora iso. Ngene. Kersane adil ki siji-siji. Oh, ngono. Dadi awake dhewe ki ora mbang cinte, mbang ciladan. Ayo semene kok, Nduk, kene. Ajak dhewe-dhewe. Iya ta, Mas, wong jenenge wong ki pasangane mesti dhewe. Tak goleke sing enteng, dadi lek mangku ben kepenak. Nah, ngoten lho, Pak. Heeh, dadi yo tak sesuaikan pawakamu ta. Nah. Sini sayang sini. Iya. Kene lho. Kene lho. Mas sepurane Mas iki wis ditunjuk saking Pak Rudi, wis ora iso diganti. Kowe iki lho, Met. Dalam. Lho, sajake kok Met kok lewo-lewo to? Gereten. Sampeyan iki lho, sampean menghina aku. Wong lanang apa kok ngono kuwi? Wong lanang masane ganteng-ganteng kok dhewe sampean, heeh. Bener. Masane sampean kok mau karo aku? Mboten. Wong padha-padha ayune, padha-padha nggih gelungane. Padha-padha nggih tepe. Wedake ya padha. Padha. Titike padha. Bayake padha. Jarike padha. Tembene padha, kabeh padha. Tangane tak dilat, sinden mau dilat iki. Kabeh padha ning bobote ra padha. Iya ta? Ora roh. Aku pasanganku iki. Ya ta? Aku ne buat. Lah ngono kaya sempat ditadi. Ayo dirayu, Mat, dirayu, Mat. Ayo. Ayo. Ben rayu. Iya, cah. Nyapa?
sih. Malah jumbatan kok. Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu banyak sekali. Masane aku Doraemon. Jayen. Masane aku Doraemon. Jayen ki lanang kok. Jayen Jayen lanang. Ora kuya kuya. Jayen ki lanang. Tak rayu kaya. Kaya sing emau kaya sing anane mung iki ki mulus. Ngono kuwi. Kok ora ditung-tungne ngono mau lho. Ditung-tung. Lah wong sing wedok wis gemesi kaya ngono kok kowe ki kok gak iso tanggap to Mas ki kok. Anu Aminor, Aminor. Nah, ya. Anane mung iki, anane mung iki mau lho. Oh kuwi. Heeh. Kale welasku, Mas. Kale welas, kale welas, kale welas. Anane. Alah, sok lokor iki piye to? Ngrayumu ngono iki. Anane mung tresno. Anane mung tresno. Kale welas ana Eh, inceng-inceng mesem kok madhep rono mukok iki lho, kowe ngawur. Halo. Halo. Kita seperti ada di pantai ya, sayang. Duh, jadi katune jaga salam. Ya roh tahe tiba sana. Mas, ini jenenge wong lanang tenan. Ayo romantis. Romantis. Ya romantis. Alhamdulillah. Meskipun beban hidupku terlalu berat. Aku tetap suaramu kaya rumah irama to. Tetap aku kucingan. Lah aku ngono, Mas. Sayang. Sayang aku piye? Aku piye? Iya, purik to, sayang. Aku titipane, aku titipane, aku titipane. Coba anu minta tolong tarikan dokrak, Mas. Dokrak biasmu ngono kok sing dokrak barang. Masane kene sepur tumbuk. Ora, sini sayang. Alah. Sayangku Angel. Iya, Mas. Wow, lucu banget ya lihat keluarga kere ya. Iya, lucu sekali. Tuh. Ngerti? Ngerti. Wong itu mlaku sos warna keratak. Lho ngene lho Mas, wong ki nek pasangan serasi mlaku tokno wis ketok. Lho, ketok demes ngene lho. Dewi Kumoratih sing dhewe Umajaya lho. Wah. Iku batine wong-wong.
umpama dadi tenan rumahmu hancur. Lah nyapa? Ayo mesti digo brancakan tanggomu ya. Lah nyapa kok digo brancakan? Wedoke ayo. Senane kaya Doraemon. Ora ya Mas ya. Ora iya. Biarkan orang lain yang menilai tapi hati kita tetap satu. Iya, hati kita tetap satu. Sampeyan cuma kene ku Mas. Sayang. Ayo sayang. Wani-wani. Alah. Sayang kok Angel kamu cantik banget. Oh, asik. Kamu juga tidak kalah. Oke ya sayang, aku cantik ya sayang. Iya, iya enggak apa-apa. Wani. Ora apa-apa. Wani ra. Yo wani ra. Wani. Loh, Ijal. Sayang Bu Angel. Iya Mas Dada. Kalau kita sudah rumah tangga. Iya. Apakah kamu punya permintaan buat aku? Iya, kamu pengen mas. Apa? Mobil? Aku pengen mobil Mas. Mobil apa sayang? Raize. Raize? Iya. Jangan itu terlalu murah. Terus apa dong? Kita beli mobil yang paling mahal. Apa? Sport. Oke, sport sayang. Lamborghini. Iya. Oke. Okay. Sayang. Wes tak tukane. Kose to aku pengen. Mobil ta? Oh, mobil Alfamart ke lo, Mas. Alfamart. Sing gudi ke lo. Oh, Indomaret. Alfamart ke lo. Alfat kok Alfamart. Walah aku kleru. Lah yo Alfat. Ojo paceke larang. Ya. Oh, lah terus. Tukono danter ke. Heeh. Langsung pasif. Sayang aku pasir. Sayang kok Angel. Iya. Setelah kita beli mobil nanti kita buat rumah ya kira-kira iya. Kamu pengen rumah tingkat berapa sayang? Tingkat 10 Mas. Jangan terlalu pendek. Udah terus berapa? Kita buat rumah tingkat 75. Oke. Romantis. Apa diri? Kita jangan buat rumah dekatnya rumah itu toh ya. Iya. Nanti kita buat yang pokoknya omah awake dhewe lawang tok. Hah? Terus piye? Ya. Omah tawon dadi tingkat piro anu lho. Sayangku Angel. Iya Mas Dada. Nanti kita jalan-jalan, kamu pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku pengen jalan-jalan ke Paris Mas. Jangankan Paris, Jepang, Prancis akan aku turuti kamu. Oke. Dok, iya, aja kemajon. Lah nyapa? Lah aku nang papare bingung kok teko Prancis. Lapuk. Lah opo? Sayang. Sementing rayuane Mas. Kita pergi ke pantai. Bali saja ya sayang. Kemana? Kan, ya ke Bali kan pantainya. Pantainya apa? Lueber kok. Oh Bali? Banyak iya. Terus saya pakai bikini gitu. Bikini? Oh, terus kalau gini-gini gitu ya. Wow ojo. Ya kenapa? Bahaya. Banyak apa lho? Kan biar seksi. Malah koyo pelampung nak koyok kek. Nak seperti itu gak apa-apa. Wong wedok maca api-api kok pelampung lho. Nggih, ora romantis ya, Pak ya. Sayangku Angel iya, nanti setelah Mas kita jalan-jalan, kita pasti lapar. Kamu iya. Pengen makan apa, sayang? Aku pengen makan steak. Oh, steak spaghetti, hamburger, iya, hot dog. Alright, baby. Ada masakan baru buat kamu. Apa, sayangku? Soto goreng. Hah? Itu kok soto goreng ya ini? Kayak steak itu, tapi beda nanti. Terus krenyes-krenyesnya itu. Masa aneh lo, Bu Bondo tau orang nanti. Ada nyokrok telak. Ayo, ayo. Mas ini nyokrok telak, kelekan aku. Ya, paling gak donat lah ya. Nanti kalau kamu ganti, perhiasan kamu ganti, tak beliin emas. Kira-kira bobotnya 75 kg. Oh, saking cintaku. Ya Allah, makasih Mas Dada. Bojomu lo gelangan karet. Kok harum. Sayang, aku harus sampe tumbalnya gelang pirang kilo. Ah, setengah on saja. Nanti. Mas. Mas. Duh, kok emas ya? Aluminium toh. Ya Allah. Mas mahal. Yo. Itu percuma, ngerayu-ngerayu tapi ndak ada bukti nyata. Oke, saya buktikan dengan kenyataan. Alah, mesti kowe ra iso bukti iki. Ayo, Mat, kowe Mat. Pak, ayo. Kok terus jenengan? Ayo, Mat, kowe Mat jenengan napa mboten nyawang? Ayo sayangku, aku wis siap lho, ndak sabar saya. Aku wis siap wis ngadeg iki lho. Ayo. Iya, iya, sabar. Kok lanang tanggung jawab, ayo. Pak, paru di. Ayo. Lemari dipindah putih, Pak. Hei, bojone kok lemari iki lho. Ayo, ndak, ayo. Kok lanang siap lho. Ayo. Ayo, olahraga dulu. Pemanasan Mas. Kowe buktekno nek kowe tresno karo Krisnia. Heeh. Ah. Buktekno engko lek sampean iso ya kok disangoni. Pak Nurhadi. Ayo. Ayo, mulai encoke. Encoke kumat. Iso ora to, Mas? Hitungan saya hitung sampai 3 ya, diangkat nggih. 1 2 3
nyewa apa kaya? Forklift. Berarti kowe iki ora butek. Lah jenenge wong lanang. Lah iki lho sate sepunjul, sapa sing kuat? Oh, sapa sing ngomong satus, aku mek selawe. Assalamualaikum. Oh, piye carane? Tapi menika ben ngaturi tetembangan sik sawetara. Wong sawetara wong loro iki tetep wong loro. Melayu ning Parahyangan Sunda ya upama. Bajingan loncat. Bajing loncat. Iki tatamane bajingan ora mergo kecekel angel ngono. Bajing loncat. Intro santri.
Bagus, ingin tetangi wang ayu. Yuk. Bajing lontar. Bajing lontar, bajing lontar, bajing lontar. Bajing lontar. Bajing lontar, bajing lontar, bajing lontar. Bajing lontar. Bajing lontar, bajing lontar, bajing lontar. Iki mau tembangi bajing loncat ya karo. Ya itulah keindahan budaya, keragaman budaya kenotiaran Indonesia itu luar biasa. Nah contoh gamelan iki beda-beda, Jawa Timur beda, Jawa Tengah beda, iki Jawa Barat kaya iki mau. Ning tetep siji ya kuwi Indonesia. Indonesia Bhinneka Tunggal Ika. Lagi ngoten to Pak. Ora beda karo dawuhe panjenengan Pak Lurah sonten kala wau, ora suwe meneh esuk Udakara ya kuwi wulane Februari. Kuwi ana sing diarani pesta demokrasi ya. Nek ora kleru tanggalnya 14 ya kuwi barengi Valentine nek ora kleru. Kuwi hari kasih sayang. Kasih sayang, Mas. Kuwi tandha lamun to sak orane najan to beda pilihan, najan to beda pandangan ning kudu tetep saling mencintai. Kudu saling menjaga kebersamaan. Sing beda aja dipadak-padakke, sing padha aja dibedak-bedakke. Nah, leres. Karena warna, semua itu butuh warna, Mas. Nggih, leres niku. Pelangi iki nek mung sak warna, dadine dudu pelangi. Boten pelangi. Ya, mula terima kasih warga masyarakat persatuannya luar biasa. Luar biasa. Ugi niki nyuwun sewu Pak Rudi. Menika ugi kerawuhan nggih menika Bapak Camat Ponggo. Menika Dr. Andes Purwanto ugi kepareng lenggah mriki. Wilujeng dalu Bapak. Ugi Pak Dewan ya rawuh. Ugi Bapak DPR RI saking fraksi Nasdem nggih menika Bapak Nur Hadi SPD. Sahabat juga itu Pak Nur Hadi, kancaku bal-balan. Oh niku. Lah piye ta kok ya. Seneng olahraga tambah sehat lho Pak menika. Oh seneng olahraga. Ugi wonten rawuhan saking Bapak DPRD Blitar saking fraksi PDI nggih menika Bapak Edi Sutikno Eza Wilujeng dalu Bapak. Oh, sampun kondur menawi iki. Wis pokoke. Oke, wonten malih saking Bapak Kadin Dinas Perhubungan Kota Blitar, Pak Agus Santoso Wilujeng dalu Bapak. Nggih, Pak Kapolsek sampun kondur. Menawi nggih. Ha nggih, Kapolsek iki kancaku dolan. Oh, saking njenengan. Oke, sami mangempel wau Pak niki Bapak-bapak kepala desa sekecamatan Ponggo nggih. Ponggo, terima kasih rawuhnya. Coba menika tak selingi sawetara kaya ngapa ana genduk. Ki mbok Caca Putri Santono. Gawekno. Maluruti. Kinde nanya. Pam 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 pam. Yo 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 yo. Iki mumpung ana kalau dangan wektu Mas Dodok, Mas Komet. Iki men Mbok Caca iki ben ngaturi tembangan sik nggo bar iki Pak Nur Hadi karo Pak Camat ben minggah wonten sasana Pak. Oh iya Mas. Iya no. Nyuwun berkah pangestu mriki nggih mari dawuh mriki. Coba aturna nduk, nduk tetembangan kinten-kinten tak pasrahke panjenengan manut panjenengan iki puntutane los iki bebas. Anu niki mboten tak dirayu. Mboten sah. Ngrayu iki tak gedhek ndase. Oh iya. Ono kok tak gendongen, gendongen nek pancen kowe kendel tenan. Ayo. Salah. Ayo gendongen setrum pisan. Kok setrum gendong sapa? Enten napa to, Pak? Wong niki Mbak Putri kok kene napa lho? Hah? Mbak Putri kan nggih pesinten pun kondang kaloko. Kondang. Kaloko iki apa kaloko? Kasih magang. Hah?
Nyatane busana ning nggih benten. Ora, ora Cak Bagus pancen yo kesenian tuh indahnya seperti ini. Nggih. Ayo. Ben ngatur manut panjenengan, manut panjenengan. Wah, kok pamundutan. Apa? Pamundutane wis entek wis diatur ki kabeh. Gelo mawon. Mbak Putri. Apa? Gelo. Gelo. Nggih. Oke, digarap kaya biasane ya. Nggih. Ning endi nggonku goleki pot apote mung kepengin kemu. Kemu golek ya dol. Yo. Kaget aku. Alus sithik apa tublak tutak tublak tutak tublak tutak. Kaget aku manut. Yo. Anane mung iki. Hey. Lah kemar kemar sakan bacem semuanya, Mas. Dodok. Hey. Komen. Yo. Oh, yeah.
Wancane sok kala mangsa kudu digawe beda arang kadi. Metal Jawa. Oh. Metal Jawa luar. Metal kok metal. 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 Metal-metal iki lek suwale cah cilik ngono kae. Metal. Jenten iki lho nek traraka grup kepenak nggih kados ngeten iki. Lah, wis luar biasa. Sinten ingkang katuran derek anu pinggir? Ijin. Menika ingkang kau Pak Nur Hadi tasih menika. Pak pejabat. Pak Camat tasih. Aiki, aiki, diaturi minggu ini saya sona Pak Gelaran. Lepas Bapak Dewan saking DPRD ini. Monggo, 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 Pak. Gembel kamar dekat. Satu panglipun, kemata pargo. Masakan lu beribun mapan, montering, bacem, ponggok, gelitar. Dalam rangka di coro bersitiso. Hasil ngambil loro-loro gawe, yoki. Menguatkan persatuan dan kesatuan kanti sarono. Untuk kepersikaan. Pak Nur Hadi. Oh, moga-moga Pak Nur Hadi, moga-moga. Nah. Di tengah mriki mawon Pak Nur Hadi ketutupan saka mereka Pak Nur Hadi ki angger rawuh sinten ki do semringah kabeh tenan njeng dalu Pak monggo Pak. Selendalu Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mereka Rudi Gareng sehat nggih. Alhamdulillah pengestu panjenengan Pak seger kwarasa. Kula remen weruh Kang Mas kula niki tanggapan boten nanti leren-leren Pak. Sinten Pak? Panjenengan. Alhamdulillah amin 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 amin. Boten nanti leren. Baca terus. Wingi kali tahun kebangker pas Covid niku kan boten tanggapan. Boten enten tanggapan. Nggih. Kegiatane namung sempat kepanggih kula teng margi. Nggih. Dikit-dikit iki numpak Yamaha Alfa Lawas niku lho. Nggih, kula ngoten niku. Alfa. Nggih, Alfa Lawas. Alfa. Kula kinten blantik teng pasar lho kok bae Pak Rudi Gareng. Kula nggih ngoten niku, Pak, tenan. Kula potonganku ya kaya blantik barang sok-sok kula blantik Pak niku. Blantik Komet. Terus bundi kabaripun Pak Komet? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun. Pak Dodot. Nggih, Pak Dodot. Nggih, Pak. Dodot Limar Kinanti. Menika kembar nggih. Kok kembar, Pak? Positif. Saudara. Saudara kembar. Oh, mboten ya mek kursi tok ari-arine ngoten lho, Pak. Biyen kembar, Pak, dipisah akhire dados ngeten iki. Masa iki. Sadrenge nyuwun. Mboten dawuh-dawuh kagem warga masyarakat, Pak. Sepindah ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya warga Desa Bacem sugeng ngambir sani Pagelaran Ringgit Purwos Dalunatas kalian Bapak Rudi Gareng
ugi pelawak kondang saking Bojonegoro, Kang Mas Komet kalih Kang Mas Dodo. Selamat juga kepada jajaran pemerintah desa Bacem, khususipun Bapak Kepala Desa Pak Slamet. Pak Slamet Winarko. Menika kanca sak kelas. Wo rumin kanca sekolah. Nggih, kanca sak kelas. Alhamdulillah. Berkat kepemimpinan beliau, Desa Bacem semakin maju, semakin dikenal dan sangat terkenal dengan kekompakan warganya, guyub rukun. Waduh, tepuk tangan buat dulu. Tepuk tangan. Desa Bacem. Desa Bacem luar biasa. Malam hari ini dalam rangka bersih desa nggih. Nggih, Pak. Desa kalian mengerti HUT, HUT RI yang ke-78 nangkep bahkan tepat pada tanggal 17 Agustus. Nggih, nggih. Mugi-mugi kanthi kegiatan punika Desa Bacem tansah pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amargi kula pun boten lepun iku makaping-kaping saged hadir wonten kegiatan Bacem khususipun pas Ringgit Purwo. Nggih, nggih. Terus menika mbuktekaken bilih pemerintah Desa Bacem nggih ikut ndarbeni derek-derek nguri-nguri kabudayan Jawi khususipun ring pagelaran Ringgit Purwo. Nggih, nggih. Matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih. Iki malam, Pak. Nggih, nggih. Badhe ngatur tendangan, Pak. Buat kenang-kenangan, buat warga masyarakat. Tendangan napa? Apa? Wah, niki ra dipilek mboten ana apa to? Wow, boleh mawon. Nembang ojone kok pilek-pileren mawon boleh kok nembang niku kok gelem lho mboten. Niki kula gadah sederek sinden. Wah, nggih. Tanggi kula niki. Sinden, sinden. Saking Ringin Anom niki lho. Wah niku tau ingkang dipun kula soro kalih Mas Komet. Boten kula sing dipun. Oh, ya ya aneh rumahku. Anak pulau sing di pulau sorok kubo bila nih iki moga pak pun pak dukani mawon komet menikah iki alhamdulillah si dene nem sing setunggal kok benten rasu aneh enggak nih enggak nih pak ini kejobo kelambinnya kepepet ya pak jadi iki si den komah pak oh iya alhamdulillah iki iki kulo lagune jopodo nelongso jopodo anu sios niki pak iki Dalam Sios Betul Sing Jom bodoh nolongso Ini gue udah catat jenengah Ampal Maka pak Go Jom bodoh nolongso Ini gue tau pak Oke oke Urepan Zaman rekoso Urepan Raja nih Mas Komet Oke oke Mulani rausan Ngomel Ini gue tau oke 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 Kues proses Yo dikait ke kokono Gus ya Ono Pak Nur Hadi, Bapak DPR RI, alhamdulillah sampun saged ngrawuhi mapan ing Bacem pondok mriki. Berkah selalu Pak. Rekoso urip pancen angel kudune ra usah komen ape nyambut gawe kanthi seneng kula aja pesen yen monggo yo sing Ompak dulu pak Yo Bina lu ketembangan Jokododo langsung Nambahin tertarik kesabaran Pop E-O-A-U A-A-A Irkayu Republik Indonesia yang lebih berlekan Luar-luar kematangan Bacem semuanya Merdeka Pak Nur Hadi C
sopo jodoh longso jamane jaman kerongso yo Allah ure pancen ure cipi angel ra usah ngomong trimo kudu tentrem nyambut gawe kanthi seneng ati kudu jadi kongkon yo sing temen tembangnya simpel tapi penuh makna pak. Wong ki pasrah kenek nih ya kudu usaha budidaya ki penting. Terima kasih. Sami-sami Pak Dalang. Sukses selalu nggih Pak. Kula badhe maringi kuis satu kuis. Orang sing saged jawab. Wah, wong ngaten. Sinten sing apal kalih slogan kula ngacung? Oh, lha iki. Iki berhadiah nggih. Monggo lho. Wis. Sing apal kali slogan kula sing teng tipi-tipi niku lho, napa teng radio-radio. Slogane Pak Nur monggo ingkang tasih apal. Biasa. Kula paringi hadiah. Ayo Pak. Ayo. Ayo. Nggih. Hadiah lho Bu. Sing nate monggo lho. Sinten? Ayo monggo nanti sing ngacung wae. Monggo. Sinten? Slogane. Ayo. Ayo. Wis dhe malah sindene sing apal. Sindene angsal napa mboten, Pak? Angsal. Gitu ta. Apal kowe? Masih apal. Oh. Wah, ada yang apal to? Gih, matur nuwun titik-titik. Lah, sinten? Alah, nggih. Ngomong ngoten tok gampang. Go. Sinten sing apal? Engkang, lha. Oke, monggo, Pak. Monggo, pergi. Sing topi niku. Topinan. Lagi topi mriki. Monggo, Mas. Monggo. Nah. Riyen sing topinan riyen. Nggih. Aku marani TV-ku tak dol lho, wis njaluk ra patek. Buat nanti mirsani TV saat ini. Walah kulo niku TV karo YouTube usume ya. YouTube niku cepengane HP terus. Wah, kowe muni apal. Eh, iso apa iki? Lho. Apal sing slow masih slow. Kabono, ayo alon-alon. Nggih, monggo Mas, monggo. Alhamdulillah. Ini gampang semaput kok Pak Lawe. Walah. Bareng asmo sinten iki? Lo Mas Pendi. Mas Pendi. Pendi diase amoh. Namine Joni Pak niki. Oh Joni. Joni Suglowo. Iki bagian apa niki? Blok. Ma itu. Ngecrok. Oh. Ngecrok kancane. Bagian ngeterne. Oh nggih. Bagian cadangan Pak Komet. Ngeterne Siden Nguyo. Nggih. Pripun? Slogane. Slogane pripun? Matur suwun Pak Nur. Iya. Kok penak men nggih. Jowo. Nggih, terusane pripun? Matur suwun Pak Nur, pun leres niku. Yeah. Ditambahi cair. Maknyes. Matur suwun Pak Nur, Jopi. cair, maknyes. Yeah. Kalih nun sewu, kalih bokonge digolek cepi. Siji, loro, telu, cepi. Matur suwun Pak Nur, cair, maknyes. Ya, alhamdulillah. Jangan kaya ular keket. Wis ngono, es. Pun, alhamdulillah. Cair.
Pak kula nggih saged niku Pak slogan jenengan. Saged nggih, saged. Diulangi nggih. Dicoba. Kaya gayane kudu beda, ora oleh muter tok, kudu sing beda, sing luwe unik. Gue nggak sampai keliru hadiah 5.000. Matur nuwun Pak Nur, cair, maknyun. Alhamdulillah, spesial kagem Mas Dodo. Alah Pak Nur, kok repot mau terserengat kira. Cair tenan loh Pak Nur. Kowe ganti Pak Komet, Pak Komet cepi. Pak kula Pak Geh. Geh. Matur nuwun Pak Nyes. Eh, kok Pak Nyes piye to iki? Pak Nur kok Pak Nyes? Pak Nur. Nggih. Gayane. Gayane kudu beda. Beda. Terus piye to? Cair. Mak Nyes. Padha kali kula Pak niku, Mak Nyes. Mak Nyes kok maju. Nek iso piye. Mak Nyes kudune kowe nyampe. Matur nuwun Pak Nur. Cair. Mak Nyes. Pripun jenengan sebagai juri? Pak, kalau saya melihat, menimbang dan mempertanyakan. Wah. Nggih, pangga itu hadiah nggih. Pangga hadiah Pak Nur. Pun, matur nuwun. Niki anu ngapunten Pak Nur teng kiri niki wonten anu salajengipun nggih menika Bapak Sutikno nggih Pak nggih. Lho, Sutikno. Nggih. Sampun kundur. Tasik, Bapak saking DPRD Kabupaten Blitar. Ana wa. Alhamdulillah. Ana. Ae. Terima kasih Pak Sutikno. Pak Eki. Wah, Pak Sutikno. Kalau kita sampun kundur ternyata masih wonten mriku. Nggih, tapi mboten tega ninggali sinden. Dicegat anu Pak Nur. Iki lanjut. Monggo Pak Tek. Monggo Pak paring dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Nur, kalian Bapak Camat lan ugi Kepala Desa Bacem, Pak Slamet saha sak brayatipun, Bapak Ibu pamirsa pandemen ringgit wadudal ingkang wonten dalu menika teksih anteng mresani pagelaran ringgit wadudal ingkang dipun asta kalian Mas Rudi. Mugi-mugi kanthi bersih desa Bacem, warga masyarakat Bacem saged selamat kalis nir ing sambikala. Amin. Bapak Ibu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kula ngapunten ingkang kathah niki wau dipun dahulat kalian Mbah Lurah Pak Slamet. Pak Slamet. Kabureh dampingi Pak Nur. Tembangin apa Pak? Kulo apa lek njenengan? Oke, napa Pak? Manut njenengan. Kulo tak nyuwun kedanan. Wah, kedanan. Kedanan iki rapu enak lho, wong kedanan iki tembang ning luwo. Napa? Napa? Aja lamis kemawon. Oh, ngeten. Joso kamping. Paling ngeten iki dicampingi kali sindene ngoten Pak nggih. Lah nggih. Ingkang Putih Pak dipilih mawon. Dampingi dibawani sak sinden. Nah nggih. Dene pilih Ingkang Putih. Mbak Cendur apa nggih? Aja lames. Apal sedoyo iki Pak. Pun apal sedoyo. Nggih. Oh, mangga. Ngeten iki Mas Komet nggih langsung kundur Pak. Nembangi kali Mbak Cendur nih ya. Nggih Pak mungkin. Nggih Pak. Nggih Pak. Kali Mbak Cendur.
Ayo kene. Karo Mbak, karo Pak. Pak Sutekno luar biasa. Ki Pak Nur sembah nuwun. Matur, Mbak. Duet kali Mbak Sendur. Nggih, sembah nuwun nggih, Pak. Muga-muga Mbak Cem tansah berkah selalu, Pak Kades lan warga masyarakat tansah sayuk saya kabdi ngeten nggih. Kita kan wonten dawuh malih, Pak. Sampun. Sampun. Alhamdulillah. Nggih. Kang Mas kula Bapak Rudi Gareng tambah sehat. Amin. Tambahane nggih saya kathah. Amin. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Bojone nggih mboten tambah. Amin. Sembah nuwun Mas Nurhadi juga Pak Sutekno, terima kasih. Terima kasih. Pak Sutekno mboten gadah kuis, Pak. Monggo. Kok kuis meneh iki kok. Komet ki arepe golek-golek kok ya. Mboten nak gocek. Nggih. Terima kasih Pak Nurhadi. Wis selalu bagi-bagi rezeki kagem kanca-kanca kok ya. Sing baku iki tresnane karo kabudayan ya. Patut diacungi jempol. Terima kasih. Terus ngeten iki nggih. Tatili wong atiku nalikane ketemu dia tadi lagu cuma nengok sayu ayo hati iye godoh hati orinten siang dalu yo tembangan lewung Mas Dodo ije Pak tapi yang sumargo masyarakat. Terima kasih Mas Nurhadi, Pak Sutekno, sukses selalu, amanah selalu. Watur kecandak, alun-alun bakune kelakon. Sing baku terima kasih bapak-bapak sing kawokan sing bodo kepareng atur panglibur iki mau. Nota bagus. Rewung rasnaku pak. Lokayo nawawati. Prade aku muridi. Paremet. Ho. Yeah.
yo. Saya yo ya, saurane tembange kanggo pangripur kok. Hadi ngrungokke lagu liwung ini sing liwung tansaya tambah li. Liwung. Sing suwung tambah su. Suwung ning seneng atine. Oh, mergo situasine cocok karo kondisine rak ngono to. Lah iya, heeh, jomong yo ngengkel to. Heeh to. Lho lah iya ngono. Heeh ngono apa ora? Lho lah iya. Apa ta wong dene ngeten sing bales iki kok terus ya iya. Lah iya pripun? Kan swara atimu tak rungokne ngono lho. Iki bahasa kolbu ora kolbuntet. Lagu iki bahasa kolbu kolbu. Berarti jenengan ngertos sak derenge winarah nggih. Ya ora ngerti sak urunge diumumke. Jane sing gawe pengumuman aku. Nggih nggih. Ya Pak Intan Butir Gawa. Ibu, Piro, Timo, kene semua pukul 50 jam. Nembangan dulu, tembangin buat tenang aja Mas Komet kali Mas Dodo. Tapi Siarno, Siarno, mumpung penjinan Rabu. Anjir. Biasanya tak nyiar nyiarnya aku skipot ki. Ayo tuh, tak kongkes. Aku nyiarnya mana tak siarnya aku dewe. Lek masalah nyiar ki pun buatkan kados Mas Komet loh. Lagune suntik. Lagune wayahe suntik judule. Oke, siap. Juga tidak lupa malam hari ini kita ya dirilis langsung karo JTV. JTV. TV-ne Jawa Timur. Leres. Ya, Mas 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 Sasroi. Mas Sasroi. Oke, baik, hadirin supaya berbahagia. Supaya Bacem malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendam. Tapangin artis cantiknya Jawa Timur Indonesia, co. Rambutnya berupa merah-merah yang dijuluki dengan nama si rambut jagongnya Jawa Timur, coy. Siapa dia kalau bukan? Iki lo. Intan kok iki lo piye? Intan lah ngono lho. Eta rambut jagung piye to karepmu iki? Lho, nyiarne iki ya aja terus rambut jagung. Biasane aja terus mengada-ada ngono. Rambut jagung rambutnya genah nek. Lah jagunge ndi? Lho, enten. Ndi? Dibakar teng mriku lho. Wah, jagung. Jalo. Lho, kok jalo pripun to? Jagung bakar. Tegese napa? Lah teng orkes-orkes kan ngoten niku to, Pak? Oh, ngono. Ini dia artisnya Jawa Timur iki. Orkes ki apa ta? Kurang tau lho orkes-orkes apa. Orkes kok mboten kenal pripun to jenengan kuwi. Orkes ki sing ngomong-ngomongan di syuting ning anu ke ta? Neng disote ngomong-ngomongan wong loro bagaimana perasaanmu setelah menjadi podcast. Podcast sing diombe cacah ku lho. Niku pop es Pak, pop es ki dudu kuwi kaya. Dan apa? Pop es ki jandul lek turu ka lho. Ngetes. Malah karepmu kok ya. Ces niku HP niku sing di ngetes.